Pasana niki keterangan sing anu teng mriki sing pertanyaan-pertanyaan nirangan-nirangan pertanyaan jawabane Gusti Sedoyo. Pasana tawi kira ana pasal siji suruh telu itu pira-pira syarat wudu iku asratun ana 10. Insyaallah menapal kabeh nggih. Syarat wudu lan 10 apal kabeh napa dereng? Ki basa mawon, Pak. Basa mawon. Al Islam suci Islam ada yang tawatan yuzul lan tamsis, tegese pinter. Nomor siji syarat wudu iki Islam, Pak. Jadi nek udu wong Islam orang dhewe wudu. Wong udu wong Islam orang wudu. Sing kena wudu, sing bisa wudu berwong is Islam. Wong Islam wudu kan wudu sing mau ngapain? Boten Islam boten wudu. Sing wudu yang wong Islam tok. Terus nomor loro, pinter tamsis, tegese wong normal, akal sehat, terus ngerti abang ijo, ngerti hal haram tamsis jenenge niku. Pinter. Wa naqou anil haidi. Bersih sekarang sebadan head wangi pasilan nifas wa ama yamna'u lan bersih saking perkara kang nyegah apa ma usulul ma'i maring tumekane banyu usulul ma'i kang nyegah maring kang nyegah apa ma usulul ma'i tumekane banyu ilal basyarati maring kulit wa la yakuna lan yen ora ono iku alal udwi ing atase ndoto wudu apa mabarang ya yuhayiru perkara kang ngowahaken apa man alma'a ing banyu nomor 1 Islam nomor 2 tamyiz nomor 3 nekakna banyu ora ana perkara sing ngaling-alingi banyu mariku mari kulit mari ndoto wudu ya betul kan. Nomor sisi Islam, nomor loro tamyiz, nomor loro bersih sekang head, nomor telu bersih sekang nifas, nomor papat orang no perkara kang nyegah temekane banyu maring kulit. Nomor apa? 5 nggih. Islam nomor 5. Terus jumlahnya enten 10. Nomor 5 orang no perkara kang nyegah maring temekane banyu maring kulit. Nomor 5 terus nomor 6. Wa la yakuna lan yen ora ono iku alal udwi ing atase anggota apa sing ora ono ya iru perkara kang ngowahaken. Nomor 6 ora ana perkara sing bisa ngowahna maring banyu tersebut. Dadi syaraté sesuci syaraté wudu niku kudu kanggo banyu sing suci tur mensucikan. Jadi banyu suci ini kan terkali, Pak. Ini perlu dipahami. Nek jenengan ora paham ya kok adus karo banyu ora suci. Kenapa? Ora mensucikan tapi suci. Contohnya banyu suci tapi ora mensucikan, banyu degan, banyu mustakmal, nggih. Banyu sing tenang winter, tenang paras dan sebagainya sing rupane beda. Niku mboten mensucikan tapi suci, diminum halal. Banyu degan ki halal, tapi nggih wudu mboten sah. Banyu kenang taras ya halal, tapi nggih wudu ora sah. Jenengane banyu tahir, banyu suci tok. Lah sing syaraté nggawa wudu kudu sing tahir mutahhir, ora tahir tapi ghairu mutahhir. Tahir mutahhir berarti suci dan mensucikan. Jadi bener-bener banyu sing suci dan mensucikan syarat nomor 6. Syarat sing nggawa wudu ataupun nggawa adus. Terus nomor 6 yuhir. Nomor 7 wal ilmu bi fardiyati. Kudu ngerteni bahwa ini keperduane wudu. Ngerteni mari keperduane wudu. Masuk tangan ke fardu apa sunat ya? Masuk kuping fardu apa sunat ya? Niki termasuk syaraté wudu, Pak. Jenengan wudu koprak-koprak tapi orang ngerti keperduane wudu. Di antara sekian banyak yang kita basuh, mulai dari kumur-kumur, nyesep banyu maring irung, basuh telinga, dan sebagainya, jenengan boten ngerti mana yang wajib, mana yang sunat, pun jenengannya orang ngerti keperduane wudu. Ngiboten sah wudune jenengan, sebab orang bisa bedakna mana sunat, mana wajib. Masuk kuping sunat, nyesep banyu irung sunat, kumur juga sunat. Sing wajib berarti kur niat nang jero ati bareng karo masuk rai terus masuk tangan loro tekan sikut syaraté kali-kali ya masuk sirah terus masuk sikil kali kuping mboten keketung sebab kuping sunat nomor 6 kudu ngerti keperduane wudu walayata kita lan ora kena lan yen to ora nekodaken sapa sahes
Fardhon ing fardhu min furudhi saking pira-pira fardhune wudu. Sunatan ing sunat. Ora kena, Pak, njenengan masuk tangan kok ngomongnya sunat. Padahal masuk tangan nang kono wae wajib. Nang kono kok nekatna lagi sunat kayane. Mboten kene. Nekatna sunat mboten kene. Napa bedane? Pitu nggih? Terus min furudhi saking fardhune wudu. Terus wal mau lan banyu tahur atahuru kang suci apa banyu kang nyucikaken apa banyu. Nomor 8 banyu sing bener-bener mensucikan, suci dan mensucikan. Nomor 9 waduhunil wakti. Dadi guli wudu syaratnya nek wis manjing waktu, kecuali wong sing dangu wudu wudu terus. Tapi nek kaya kita ya otomatis nek termasuk syarat wudu nek wis manjing waktu. Wis manjing waktu wis wudu, tapi urung manjing waktu apa jane ora masalah. Tapi nangkene termasuk ke perduan wudu, guli wudu syaratnya manjing waktu tuhulil wakti. Wal mualaku lan nuli lidah imil hadasi kanggone wong sing hadase langgeng. Nomor 10 wudu langsung sholat ora kena ditunda. Jenengane nuli lidah imil hadasi kanggone wong sing kang langgeng hadase. Wong kok wis beser niku syaratnya nek wis beser kudune bar wudu langsung sol. Kuwi bek kudune dikantongi plastik dijirter karet. Sebab napa? Men orang najisnya pada kemelabret maring sarung. Jadi dangul hadas wong sing wis hadas langgeng wong tuwa sing wis beser niku nggih kudune dikantongi plastik dijiret. Jadi digawa ruku digawa sujud wis tartur cracrut nang jero plastik. Niku syaratnya bar wudu langsung sholat orang kena ditunda. Niku nek kanggone wong sing dangul hadas ora lanang ora wadon pada mawon. Jelas nggih? Niku antawisipun syaratipun wudu mekaten saking kula mbok bilih enten keterangan ingkang kirang jelas utawi mboten pas niku nyuwun dipun rasakaken lan dipun jelasaken lan mbok menawi enten kejanggalan ke kemiskilan di dalam penjenengan selama niki mengenai bab adus ataupun bab wudu besok di pertemuan depan bisa ditanyakan. Kulo enggak ada masalah, kulo ngeten cara adusnya ngeten niku kepripun. Kulo enggak ada masalah wudu ngeten untuk Jumat manis depan bisa dipertanyakan. Kirang langkung nyuwun tumpun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila kami dari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim, shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.